Wonten para pamirsa, kepanggih malih kaliyan kula Dipa wonten ing acara Sosial TV. Kula badhe ngandharaken pawarta babagan kerajinan keris wonten ing Payaman Imogiri Bantul. Kula sumanggaaken dumateng sedherek iwan ingkang sampun wonten ing Payaman Imogiri Bantul. Liputan Jayaan saking kelompok kula badhe ngambil Jayaan keris. Aku nganu ya, basa rasa halus-halus ya. Iki nang-nang Pak. Ora iso halus. Yang sudah ini kenapa yang sudah sari Mas Widodo dan kerajinan itu? Untuk pertamanya ya melestarikan budaya. Kan wis saya nang musik nom-nom. Awet lah budayane keris iki. Pun kamu dereng Berkembang Mas. Tentunya damel sedaya napa kerangka-kerangka? Nek kerisnya juke Madura. Oh, Nah, ini dibagi-bagi ya Mas ini. Bagian ukir ana dhewe, bagian kayune ana dhewe. tapi kerisnya niku mboten niki. Kesini Mesine wah, aku pas enggak iki. Kurang teko meneh. tentunya mboten anu ya. Oh, damel kerisnya mboten niki. Nah, Imogiri ra ono. Ngoten. Wis ronggo-ronggo. Perangkane. Heeh. Wadai ro aksesoris tok. Kesulitanipun apa Mas? Kerajinan itu. Ya, kerajinan kesulitannya apa ya Mas? Kesulitannya iki. Ya ming masalahnya wis nek wis menjiwai iki ra ono sik sulit ya Mas. Nggih. Reginipun pinten-pinten Macam-macam Mas. Heeh. ingkang paling murah ya nek keris ki ra iso dene Mas. Masalahnya kan pusaka ta Mas. Mlebune pusaka karo koleksi ta. Dadine semisal kowe seneng, kowe wani bayar semene. Kan ngono kuwi Mas. Dadine ra ono target. Manfaate saking keris niku napa Pak? Ingkang Manfaate iki aku dadi pokok masih pokok nggo urip. Tapi kan yo salah sijine nggo melestarikan budaya kuwi Mas. terus pemasarannya itu pripun? Online apa kenalan apa gimana? Nah, keris tergantung nek aku online yo jalur via apa Mayawi karo jalur darat ya. Oh, Ketemu engko moro nang omahe tapi online nggih. online double lah pemasarannya double. Oh meneh. Kamera juga lagi. Gambaran apa ini? Nah iki aku mengaku dhewe Mas, tapi kan kadang aku ya tuku ning kanca-kanca. Kadang kaya tau iki bendok-bendok niki terus engko mendake terus ya warna-warna sik tuku ana sing yang dhewe Apa ini usaha pribadi? pribadi. Sikap semangat Mas. Ambil video Mas. Asal monggo. Ning papane reget ya Mas. Ora apa-apa to Mas.